mati gen urut sluntut patut engko pagerana dhewe. Kenapa kok Rasulullah ora wani ngabarke gembira kemenangan ning gone Gusti Allah. Namun ya Pak. Karena ngene iki. Engko dadi masalah. Masalah apa? Sing menangke ora wong siji. Dadi rebut pilih ka sehingga sing tekan ning gone ngarsane Allah ya sing mati. Sing mati. Sehingga Rasulullah ngendikan iki. Sabda pangandikane Rasulullah digolongke dungo. Nah, iki tak kabarke gen iso nata bener-bener niate, gen iso njogo bener-bener syariat. Rasulullah ngendikan iki, muga sesuk akhir zaman ana rakitang siji umatku sing dikei kemenangan perang sakjroning kandhang. Apa? Tidak membawa pedang, Orang nggawa pedang, tapi membawa Quran. Ya ki mau merangi hawa Nafsu. ning gene apa? Perang ta? Perang iki mu kudu bukti, Dik. Ning gone siraman.